Apa tadi Mindol? Aku pirang-pirang dulu gak ketemu kok kangen ngono to Pak No. Podho Dik Mindol aku asine yo kangen. Enek pirang-pirang sasi rambut tawone pitik. Hah? Alah sampean no diingi urang wae jatah no. Bah, mosok anger njaluk pitik-pitik ane nunggu jatah Dik. Yo iya no. Sing penting kan jamu aku. Tenan. Dik Mindol, aku yo kangen. Kethek nyapa to kok ganggu wong lagi asik ketok Dik Mindol ya. Lah iya. Piye to? Kowe nyapa yo anrene ganggu aku Pakno. Ning ngira kena leren tak kowepruk ndasmu. Lah aku mengarep njuk tulung lho Pakno. Jaluk tulungnya apa penggamu apa kan jaluk tulung to Rin? Lah piye to? Kamu kan bagian anu apa kowe bagian dokumen pertulungan. Tapi mau borek-borekan. No. Pakno aku tukokno jamu, Dang. Oke, tak tukokne jamu pegel melarat. Oke. Ayo dul, tak gadang dul. Sikatan tapi ra tau gawe odo. Eh gawe. Sabun gawe rinso aku malah. Tak kira nggih tai. Tai. Kok panggah bagian rapenak. Lah bape kucing lho panu. Irungmu lho kok kekek irungmu dhewe sing dialog kok real piye to ki. Yo. Kok suwi ya. Yo. Sajane aku wis ora kuat, sajane aku wis pegel marah, kepingin duwe sedan mengkilap, duit sak miliar lan omah tingkat. Sajane aku yo ora kuat.
ngajep gatel ke ati. Musik luar biasa. Pano sini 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 sini. Penonton? Penonton? Oke, jangan lupa ya. Like, subscribe dan tonton serta komen video musiknya Lion Musik. Wow. Pano, ai. Piyerin-piyerin linggo kene. Heh, tahu linggo ngene iki ora? Urung tahu, Irin. Linggo. Wah, gurinda umum rin, penak nih, enek sing dipangku. Enek pura sing dipangku. Ada no, lanang mau wedok rin. Sak jaluke sampean. Ya sing wedok no, okay. Sing mengandung gairah, lanang ibrang kena apa. Ndang, biak menawa. Ndang, aja nyocok kae. Pak No. Heh, kue arepe marai Pak Nopo rin. Marai apa totol Pak No pesen kursi sing mungker. Oh gak sing Dik Mintul, aku mung wis diparani ning omahku. Pak No ayo melok aku tak golekne purul sing ngene ngono Dik Mintul. Lha raimuno. Lanangane ya asu. Tenan Dik Mintul. Sampeyan diasok-asokne lho Pak No. Apa sapa totol ora ora. Plan dasen tak kuwebro ndasmu lho engkon. Ngasok-asokne wong tuwek kowe. Kok panggah bagian ra penak. Adorono. Mangku purel ning karaokean demok pupu sampai munggah neng Semeru. Mangku purel tutu penggawean luweh penting mikir masa depanmu. Kowe lo mikir masa depanmu. Wes bengkak e ora di masa depan. Masa depan hanya kita berdua yang punya nih. Oke. Mbak Noni. Kowe wes lali omah, ora uli-ulian. Senengane dolan neng karaokean. Gandengi penyanyi. Ora
Lah. Po. Domong ya jomangku purel, jomarai makno kok. Aku lo ramarai, makno dewe sengejak. Sampai ini yang ngono lho makno. Aku percaya karo kedekku widik mindul sampan. Aku jujur, rasah golek purel sampan tok wis cukup pak. Aku lo wajahku lo lebih dari purel makno, sampe kurang. Loro dhewe to. Oke. Rambadeni sak ndure purel. Sak ndure purel. Jajang aku dicak. Aduh. Kok ilang saiki? Kok gak penak neh piye to ya? Ya. Kowe tuh kelas murin. Hewan iki khusus no. Pakno. Hewan nek mos arep nilai wong. Yo. Mangku purel neng karaoke yang demek kuku sampe Semeru Mangku purel Tutu penggawean Luwe penting mikir Masa depanmu aku rapi enak ro Pak No. Nyapa to wong renek. Lah engko lek wonge jujuk rene piye? Alah tutupi. Ren. Pak No. Pak No. Lah we kok lancang keladuk wani kurang duga wani gegojekan karo Dik Mintul. Alah wong dikancani lah aku menjaga. Lho kok nyaran minggat prawe? Minggat nyapa to Pak No kok minggat iki? Aku lho arepe nukokne bebek Mintul. Eh? Bebek apa to Ren? Cari bebek sing lagi viral kuwi lho Pak No. Oh, sing viral kuwi ya Dik Mindo ya. Yo. Ya Dik Mindo. Oke. Semuanya. Layan musik. Sampai jumpa.
klek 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 klek. Leo munyi ngobrol janji. Wah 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 we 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 we. Cuklak cuklik mencintai, udah beli mengingkari, aduh sakit hati ini. Udah beli Leo munyi. Klek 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 klek. Seperti ini ngajak beli neliunan bunyi. Eh Ren, kowe kan ngejak aku golek bebek, bae main. Eh? Kowe kan ngejak aku golek bebek. Heeh. Bebek sing lagi viral iki cari bebek artinya apa toh? Bebek kuwi artine dengarkan saja. Alah, tenan ora aku mbok awur. Lah ya di rumahne ae. Bareng-bareng. Heeh no. Tapi we budek iki, Ren. Yey. Akeh menang katane. Jare bebek. Wak wak wek wek. Liu bunyi. Wak wak wek wek. Tapi beli mengingkari janji. Jare bebek. Wak wak wek wek. Liu bunyi. Wak wak wek wek. Tapi beli mengingkari janji. Ku tak bisa lagi. Ku tak mau lagi dicintai beli tapi diingkari. Ku tak bisa lagi. Layan musik. Tak mau lagi dicintai beli tapi diingkari. Ren, hei, wis dhewe bojomu rong. Wis noruhno iki kok tak kok to. Bojomu pira? Siji. Kalah karo Pak Poh. Pak Poh pira? Eh, pira? Loro, Dul. Alah, kok arepe aneh-aneh. Lah wingi jirene arepe tambah papat neh. Eh iya, boyoke iki lho Ren, kuat ora. Wong lanang loro boyok kuwi biasa. Sing penting, sing penting panggah berkarya. Rumang samu galino ngatasi aku. Berkarya di tengah malam, ya. Berkarya di tengah malam. Mampu. Alias usluk. Kayak salah jamu toh. Kayak salah jamu oleh kepluntir. Kudune jamu keperkasaan lah kok. Keperawanan. Lemah lunglai. Oke, akhirnya gak situ bojo papat, panggah. Panggah kalih. Oh, jomongnya yang disetel. Oke, sumet. Layan musik, Nirvana. Kurang siji, kurang loro, kurang telu, apa kurang papat? Kok gayane jare arep tambah lucu, engko asam uratmu kumat. Aku tresno sliramu, merga kowe sigarane nyawaku.
ojo kuwi amung kuyonan. Satenane aku ora tenanan. Bojo loro amung nambahi beban. Bojo pamata kuat nandang kahanan. Asam murat iki lek yo wis kaya ngono kuwi lek kene iki yo ora asam murat. Sampe dinyek. Asam murat ora masalah, Rin. Bojo papat digilir. Dene mampune sito sing telu didol. Piye tono? Berarti rabi papat lek kuat siji. Lek ra kuat sing telu di liyane. Didol. Didol. Oke. Bojo papat spesial. Piye Dik Minto? Gayeng ora? Gayeng tapi kurang gayeng lho Pak. Kowe gayenge kaya ngono orang gayeng piye to Dul? Lah Pak Nom, goyange tarung... kurang memuaskan lho. Wah, kowe obahmu goyang sing mengandung pitik-pitikan njalukmu. Kowe enak Pak Nom. Pitik-pitikan itu. Iya to. Wis to engko pokoke hiburan terus ya Tren ya. Los, pokoke sendanane iki Pak Nom kabeh gorong musisi. Iki pokoke hibur aku. Musisi-musisi biasanya sak jopan piro? 350. Tinggal tak bayar di pitu limo. Iya toki. Eh, ojo aku. Bolak balik. Ojo akeh-ake. Musisi tahu tak beri sak jutanan. Mulih bingung. Mosok wong selesai jam 11 koma jam papa tisu. Bingung lek delik ne turane. Gak canggih belas. Ngono njeluk beran larang. Ayo Ren. Piye? Mari. Saiki emang kurang marem. Kurang marem. Wah, saiki aku tak nyanyi dul. Okay. Wah, mesti marem engko. Okay. Ya, goyang ya, jos. Ya. Oke. Okay. Yehe. Kampung Koplo. Layar musik. Wow.
mboke. Aku njaluk dikawinke sing penting ono nyawane. Oke. Tarik. Apa nih ditarik? Lion Music. Goyang semuanya. Kampung koplo lagi. Simbok simbok buatan kuluwe ono ketan aku tukono tenang simbok simbok apa aku wis gede ono brawan coba takono tuli tuli apa bang Boleh
Jossan. Layan tetap Jossan. Mahu. Layan musik. Wow. Hei, apa ini? Aja terus, mandek sih. Mandelan sih, potong terus. Wadung dituku iki barang ini ora oleh lek akeh-akeh. Saiki iki ora apa-apa. Wayahe. Sik to tak omongi. Awakmu sebagai pemuda to generasi bangsa. Nah iso gawe contoh sing apik. Lah kok malah dem-deman koyo ngene piye to, Rin? Tuturana, Rin. Wes, iki tinggalen. Wes kono. Pomene sinyo rupane sampe koyo jamu. Wes rasah dintekne wis nek kene. Iki haram, Mas, iki haram. Gak boleh. Berikan contoh dan kreativitas yang baik. Saiki yang kono, tabu kono. Jangan suka meminum yang mengandung alkohol. Alkohol. Wis nang buyar. Ayo buyar kono, ayo wis. Pompong rong kebacut mendem saiki musike dadi tabu. Ayo reto kabeh. Ayo. Apik aja sok ndem-deman ini iki. Ayo. Nang. Wendang kalih kabeh. Ayo wis darono tatul. Saki dilingrin. Piye to ki? Lah nyapa kok aku cengkeling? Oh iya. Kan enek pura. Ayo rel. Oke tak bandarane. Oh ya gendeng iki Pak ya. Cerongan. Aja-aja gapek. Aja. Kelo wis siap nabuh ayo saki rono. Oh baru turu. Wis siap le. Oke no. Yo. Ayo no. Oplosan tak akeh. Oleh akeh. Eh, iki lho oleh akeh. Kurang ora we? Eh, sinyor. Oke. Tukang mendem kurang ora lho. Kowe mari janji gak mendem kok, Mangga. Mangga ngono ae. Heeh. Iki lho, ndi. Wul. Ora. Lah iku timbangan ilang ndang tak amankan. Gaya mbok kukuti kok balik ning ngene temi. Ayo tukokne ndi, Bak lho. Anu iki tukokne sak krat. Kene lho Ren tak kantongane gak apa-apa aku. Orang desa minggu harus sambilin dirbonin darah. Eyo, dang pindah daerah Reno. Kompilasi ya Pak. Oke, layan musik. Kompilasi.
podo paham ora? Kapok perung. Jare mindul kameramene ganteng. Piye? Ono mesti kapok. Wis gak ngoplosne ya? Ora, ojo sing ngoplosne. Sing bermerek. Oke. Ora enak Pak No. Beh, neng kampung koplo ternyata kok ya posnya komplit karo camilan jarin ya. Eh, enek kopi nih berang mana? Asli pri. Nah. Sayangnya kurang sitok Rin. Apa? Renek kertu nih. Kertu nih renek. Oh, ora oleh tulian kertu pano. Gak parang jarin ya. Ura parang. Loh, Jemindo? Uang apa? Po. Eh. Ngapa tau ketoknya kok susahi, kok sedihi? Lah pirang-pirang dino aku rambut parani no Pak No. Iya. Lah kok sing tak parani to ndek ngisuk. Kok kowe to re, nak sing warani kowe ora malah terhibur malah kudu mancal ndasmu kuwi engko. Nek nane iki moro tak pikir sapa bae ketek. Ngene lho Dik Mindo. Ketek ndasmu. Eh, hiburane ora mung kok diparani tok senenge wong wedok diparani wong lanang tok ora. Terus awak dhewe kudu butuh hiburan liya. Wis tak jamin sampean kok mesti terhibur ya. Tenan Pak No. Heeh No. Le, le. Ayo le. Nanti tabuh musik le. Yo, nanggap gambus. Nah, le iki ngibur cewekku Mintul. Apa iki Pak No? Yo kesik to. Walah iki hobine adewe Pak No. Pas hobine karo Pak No sembarang. Nah, kene Pangga. Mbas edi. Apa to kok ning kono iki? Le, tak kira lek wong Banyuwangi sing gane nyanyi kae. Niki buta to. Wi jenenge bethek. Ayo wis siap rung musike. Bah. Suwi ne ram. Dinyanyani wong telu aduh. Oke No. Siap berhibur bersama. Apa iki Pak No? Rungkat. Walah. Nyemoni awakmu. Oke. Kaadaane yo pas. Iki nyapa kok melu cah iki? Deh. Rungkat entek-entekan. Kelangan kowe sing paling tak sayang, bondoku melayang, tega tenan, tangis-tangisan. Terlalu cinta, oh. Aku terlalu sayang nganti rak rasa dilarani. Pancen, aku iku salah. Katra aku salah. Terlalu percaya mergo mong nyawang rupa. Tresno tulus ngomong di godolanan, sok mencintai.
Dalam Dek Mindul. Pak No, aku pengen pentole samire nih. Beh, kau iso pengen pentole samire. Pentolku kok kurang gurih itu Dek Mindul. Sakjane pentole samire ini wis gurih Pak No. Lah iya kok sik melok pentole goreng kuwi to. Tapi rumangsaku pentole samire nih gurihnya luwih ndak umum. Gak suka aku Dek Mindul. Kalah gini. Bumbune enak tak aku lek pentolmu. Aimu. Aimu dini. Gak apa-apa ya aku pengen pentole samirin. Ora apa-apa wes. Pentole kono-kono ora apa-apa wes. Oke tol. Wes kabeh. Dalino wes lemas. Tak kakone. Layan musik. Rasane aja enak ora. Gurih. Tambah ndak umumi Pak No. Wah, wingi pancen pecinta pentol kok malah itu lho. Lho. Gak suka aku. Lah ngono kuwi sampeyan pentolmu upgraden. Lah, yes bar iki tak olahe rada tak kembangne saiki ngono ya. Kudune ngono. Lah kok malah bantu aku Ren. Lho kok bantu piye to? Tak renahne awakmu. Ngono rene wis menyesal kowe. Ora, aku karo liyane neh. Pentol liyane diakeh.
Oh, pancen drogo jaran no. Lah mumpung dheke kan kedanan aku saiki. Lah awakmu lek pengen gak kelangan dheke, penole di-upgrade. Diwehi Royco ngono lho. Ya wis pokoke tak kembangne ora arane tambah rong-rong senti. Iya. Lah ngono ben aku tambah. Ya maksude. Ben tambah slem. Si kemlalan menika. Enek sleme barang, Bro. Duwe no. Kaya payu. Lah piye to? Wis marahi awakmu. Jenenge Laura kae lho, Pak. Heeh. Sing Laura kae. Oh. Oh, eh Mbak Ai, Mbak Ai. Aimu. Sing gembol kae to. Sing duwe lato kae lho. Laura. Laura jenenge asli Birin. Samirin kelase Bincong. Samirin gendakne Birin. Alias Mbak Laura. Iya. Pindah neng temi ya lagi. Temi untuk badan. Awak dhewe kaya wong lempoh ki arep nyaputuren. Anu, lha ya kuwi centak critane kuwi mang. Oh. Karepe ngejak bali, ngejak balene. Biyu mosok gelem. Kabeh tak omong wis ora usah aku. Ora usah kesuwen. Aku wegah aku. Takmu terlalu lebar aku. Kabeh nak? Ora. Garis yang mau gaya yang buri tok lho Rin, ngarep kan pada latunin. Oh. Jadi ini emang gak oblong. Ya. Oh, maaf enak ini. Ryan Music. Wow. Rosso a ti e che vien coe
kadung loro ati, kadung pegel. Rasudi Bali akhirnya. Rasudi yarin. Bali, gula liane neh. Wah kowe nak kadung Rasudi, ora trimo ora Bali yarin. Jujuk komplek. Penonton semuanya sudah puas. Bingung. Lek kowe ora bingung Ren. Malih napa sampun. Urunan sak jutanan. Beh, arep mbok nutuk nang omahmu. Ono. Langgali dotan. Mondasi ngundang wong. Lah piye to, kancane kan berbagi kebahagiaan. Kok nek wong moro rasa repot-repot. Mang bose layen ditakoki. Moro mek grenggowo minggih ki anu. Bose layen ditakoki di mindul. Oh iya duwit sing akeh. Iki sik kurang-kurang lagu engkas ngono to. Ora nggih nutuk nang omahku. Aku dengenane moro, aku dengenane moro Pakno, nggowo sadus gudi yo to. Mulih lek jek di papara. Cah jeneng iki takon ngrumpyung mintul. Wae yo ngono lho. Tapi dek yo dermawan. Masuk rada misuh-misuh. Iye ra masalah. Duit kok galino. Oke. Oke. Mengalir. Dek mintul tak omongi. Piye Pakno? Lagu sing arepe dinyanyekne awake dhewe iki ngono nyemoni Samirin. Lah kok iso? Lah judulnya setengah gila iki. Loh, berarti Samirin setengah gila no Pakno? Gak trimo setengah gila Dik Mindul. Terus? Dik ngilu udo turut pasar. Iya, koyok ngono ku Samirin. Iya. Apa tadi? Penonton leres. Bae tenan no Pakno. Yo, tarik. Gak Pakno arep mintul ae to. Apa gak Samirin ae. Sing duwe pitik biyen. Mangga bagian rapena. Layan mose. Ada yang sumpah langit dan bumi. Katanya cinta setengah mati. Datang apel setiap hari. Bagai kiamat kan datang esok pagi. Bertingkah super meledak. Barang kue lembek. Itulah cinta yang setengah gila. Oh yeah. Ada yang hidup tanpa ikatan. Katanya kawin tertinggal zaman. Dan kumpul kebo jadi aliran. Tak peduli omongan setan lewat. Bergaya rocker. sampai di rumah tujuh keliling minum.
setengah gila, setengah gila, setengah gila, setengah gila. Fitnah. Aku lo ndak gila. Oh, Pak Ra gendeng keren. Ora. Lah niki kok udah. Eh? Adus toh? Pas adus, Pak No. Biasanya kepulauan kok. Oke, okay, jangan lupa saksikan di channel YouTube Layan Musik. Wow! Pak No. Enak apa, Dul? Dul, enak apa? Hei, saya nyeluk dapuramu ya, sopot. Ya, yaan. Alah, alah. Wes, hati balennya di Dul. Gak marem aku. Tak baleni ya, Pak No ya. Pak No. Beh, beh, beh. Kok pangga dapuramu eto? Kowe nyapo to, Rin? Nyaut ae. Kok kene sepeda? Wah, wah, ora mung celukane bulan baleni. Tak baleni, Pak Ne ya? Iya, Dewi Dol. Ayo. Pak Ne. Oh, Dewi Dol. Gek lakon napa to, no, no. Wis to, Rin, wis rasa ngriwuki wong lagi berbahagia. Golek ibu jumbo lho, mulai mungko jam piro? Aku mulai ya Bang Adines toh, maksimal jam rolas. Nah, Nak Samir ini mulai mbok takoki mulai jam piro? Gak iso nyauri. Masalah ora tau mulai randi omah. Eh omah ku arep dadi. Halo lah wong gawang utang aku. Ya wis Mas, nek wis nek wis dadi. Tak balekne rasa mbok celone. Eh arep Pak Don pokok sampe dadi. Kon ningkat telu ndur dhewe kolam renang. Suci.
hanya untukmu. Sayang tak sayang sayang, janganlah gampang cemburu. Ojo sujono, aku metu mesti kerja. Latu-latumu ini pek ini tok tek Pak No. Kowe apa duwe? Duwe no. Dang jajal. Ting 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 ting. Dek minto yo duwe latu-latu. Mojok jajal. Mbek. Piye latuku gedhe dhewe. Bu, latu-latu ini sampean muni ini piye? Ah, bagi yang punya latu-latu mohon mendekat untuk setor latu-latu. Eh wong-wong iki duwe latu-latu ora wedokan? Gak duwe. Ngene no. Latu wis ngobrol. Oke. Lato. Layan Mose. Ayo, melodi kita tunjukkan. Kok yo ngene koro-koro ngolong ngate aku kecandol mbak pura
siap toh? Raja Crot. Tak mutrit noe. Crot, peraruh, no sing roh lah. Kari-kari kaya sing cerit. Kari-kari cerit. Crot, crot, cerit. Soalnya terakhir entek. Entek. Angin tok. Lion Jus. Music. Piye Dek Mindo sayang? Aku nyuwun gendong, Dang. Gendong arep ngguri. Aduh, jantok. Kok mesti melu-melu nyapo to jane Samirin? Lah mosok aku kagekne tutul, tul. Sik to Ren, aku tak tutuk nih. Engko bar wilage aku neh ngono. Ya wis, aku tak karo tukang gendang. Piye piye Dek Mindo? Ayo piti-piti aneh, makno. Bah ya panggah jalan sing gendong meng ngarep ngguri Dek Mindo. Yo ngarep madhep buri no, Pak. Ah. Timbang piti-pitian aku ra nek musuhe. Gaya lagu judul-judulan aja, oke? Okay? Oh, kok tengah ya nih piti-piti aneh, Rin? Oke? Oke. Okay. Layan Musik. Aku karo tindake. Lah karo tindake.
Musik. Oh. Wow. Ah nyemoni Samirin. Betul sekali. Betul. Samirin poe rasa diwei apik-apik lah, elek terus. Pokoke bagian sing ora pinah. Gak toh. Sakjane iki aku bagian nopo toh? Mosok sing panggah bagian elek panggah aku wae. Saiki apike lho ora enek blas. Aja Ren, yen nek dikae penak gak lucu, bagamu kudu ora penak terus. Oh ngono. Saiki saiki murah tak edek ndasmu. Aku. Opake lono tul. Kowe kan elek to Ren. Nyilih ki ndas nang ndasmu nyilih ndasmu dilu to. Ndas kangge Ren. Oh kangge. Rumah sammu kambil iki ketok. Kowe tak akui ndik iki. Wes ngene iki gara-gara gara-gara panggah bagian rapi nah malah suwung. Ora mikir to Ren. Lah yo. Tarik. Hehe. Firmana. Layan musik. Aku bingung, kowe bingung, kabeh bingung dadi suwung. Telah garing rasane koyo lagi dikurung. Aku bingung, kowe bingung, kabeh bingung dadi suwung. Telah garing rasane koyo lagi dikurung. Gas meteng sapi itu rasane malah deger. Lah kok kanca teko malah disogo kalender. Doa tu bingung, long tulung tulung. Aku malah bingung koyo lagi kebendung. Bali aku gabut tekan endi mimpir tekan perjanan golek nutrisari rasane jero malah pengin tuku pupu bingung ran duwe duit kepaksa karo karo bapakku gedek-gedek aku nguntal direk delok ipitik malah jadi koyo direk kancaku wis do heyek aku yo wis pedoto ora kalah rasane tibane malah gatel golek kencil piye dijak mubeng-mubeng, dijak ngomong angel, gulane wonge jampeng. Aku mlaku nggawa duit kari ono mangewu, masang jadu limo loro lan kok metune telu. Tambah riwet nyekel ngimonengen gowo cinduk saya mawon yong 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 awake wis mentiung dolane sargem kok malah dadi buyar delok dolanan kancaku keder-keder rupane ireng tur marake mbedeteng. Matu-matu ngalangi tengetan mon, ketemu tuh
gabut tekan endi, mipir tekan burjonan oleh nutrisari, rasane jeruk malah pengen tuku pupuk, bingung ran duwe duit kepeksa karo karo. Layan Mose, jah mubeng-mubeng, dijak ngomong angel, kulane wonge jampeng. Aku mlaku nggawa duit jari ono mangewu, masang jadu limo loro lah kok metune telu. Ngombe banyu udan malah marahin dasku ngelu, madang lawo tempe lah kok malah ketemu tatu. Wergawer nyokok dasmu sih tambah riwet, nyekel ngiwoneng nggawa ciduk saya mawon. Yong yong yong, awak ewes mentiung, dolan yang sargem, kok malah jadi buyar. Dolok dolanan, kontrolku kejer kejer, rupane ireng tur marah kembededer. Bingung kape bingung dadi suwung, telah garing rasane koyo lagi dikurung. Aku bingung kowe bingung kape bingung dadi suwung, telah garing rasane koyo lagi dikurung. Aku bingung kowe bingung kape bingung dadi suwung, telah garing rasane koyo lagi dikurung. Aku bingung kowe bingung kape bingung dadi suwung, telah garing rasane koyo lagi dikurung. Lagune marai suwung suwung sing nyanyi suwung musisine suwung juragane enggak ya juragane ora enggak ora juragane bijaksana karena mengumpulkan orang-orang yang suwung.